Nada biasanya saja ya Mas Arya. Iya apa ya? Ya. Monggo ben gak nganu. Yuk. Monggo. Bu Is sabar sawetara riyen nggih Bu Is Dek Diana nggih Pak Man. Allah mboten sekolah kok liburan Dek Diana kok ya. Wingi bar jalan-jalan cah oleh-oleh pundi Bu? Monggo ya. Sewates gandrung. Iya. Sanggeli yo, sanggeli yo, sanggeli yo. Ketemu sliramu tatapan ning jero dadaku esemu manis kang kaya madu citramu indah kaya widodari gawe ayeme ati
sendut ye. Oke, ada 100 kantong, terima kasih. Just kotos ya. Lanjut saja ada Mas Joko Saake ya Iya. Bu Is ya. Sing minta pokoknya sabar terus kita aturi sabar terus pokoknya. Ayo saya nyanyi gimbul kena ibu. Oke, Bu. Ayo Nduk, nyanyi Nduk Mas Joko Nduk. Oke Mas Ari. Oh iya. Oke bro, siap sedia ya. Monggo. Mas Joko, adu, yuk.
kok. Aku pancen wanita berbisa. Yo wedi aku. Bisa bergoyang, bisa bernyanyi. apalagi nyekel mic aku bisa sekali. Bisa sekali. Ulah. Goyangan aja Bisa lali ya, ngono ben iku semangat lho. kabeh ya. Lagune nganu Cin, Ana janji remake. Rondo Kemling Mas. Rokem. Permintaannya dari Sulang di Enggar yang bernyanyi. Kita sambut Seperti karena seporote iki enggak? bersama penyanyi cilik kita yang baru saja lulus SD. Siapa dia kalau bukan? Ada Ninggar. Ayo Mas Ari. Oh, mana jajali lho enggak iki ya. Asik. Ayo dong. Ayo bareng. Arep mbok lemah lembut ora iso gar, sing kasar sithik gar. Gar, ayo gar. Ayo gar. Ayo ular-ular. Kurang ajar kok Isa. Enggar iki asli ayo nduk iki perpian dari Mas sapa aku kali. Sing biasa nyuwun Dragon Ball iku lho, Dik. Ya Mas. Fane Dek Ada Ninggar iki mintake Rondo Kemling Mas. Langsung yuk diaturi monggo. Dados. Ayo nduk wis aja tarik napas terus kok Isa. Sak lagu Rondo Kemling awake anyep kabeh Mas. Yuk cus. Icil ya. Ayo Mas Ari. Ya wae ana janji karo mendem kangen bareng. Yuk. Tangannya.
Oke, sama matur sembah nyuwun bos-bosku nggih ya. Enggar sesuk latihan ngrungokke lagu-lagu kok isa men. Deknane iki wis apik kok balik ngene neh to. Aku Gar. akan pacaran yo ngene kok isa. Iya, jangan dilupakan dong bernyanyi dong. Ya, lagune Mas Mendem Kangen saking Tingki Wingki ya. Maaf ya aku baru Ya, kasih ini karena di Jamini. sini permintaannya banyak sekali. Ya. Coba kok didomproti Cik janji karo Lintu toh Mas. Maaf ya jika ada kurangnya ya Mas ya. Ayo. Yuk. Yuk, ayo Mbak Sal. Lit. Elit. Silit. Ya, bro. Wah. Sing nonton yo sing keturu bareng cuy. Sopo? Oh yeah.
Janji ya, janjinya di remix mas. Ayo nyanyi Is. Ngapa mulai Bu? Hah? Yuk mas, monton janji nggak terakhir lintu yuk, terus niki sampun melebihi batas bu, telepon ya bu, nggih, kersane lakonnya tutup, nggih. Iya kalau lah mintanya. Oke, dari belum nyanyi kok bisa. Oh, sama, lu kan berkedep-kedep mau sama.
wonten kirang-kirang nggih cekak semanten nangge dolanan wonten lintu Mas. Nggih, Besok bonus. Arum dalu geng yuk cus. Kata-kata hari ini biasa apa-apa ditinggal rapi, apa-apa ditinggal selingkuh. Sing penting apa dah? Seneng saya sampai anak nah, di anak. Bojomu lho ora roh. Pacarmu lho ora roh. Nek wek anak to. Ora apa-apa tinggalan rapi, ora apa-apa. Ya sam, ya sam. Gambaran cerita sing wis ana ning lamunanku rata kang yang terus aku wis tak cukup nanging ra ono aji ning ngarepku aku sing ngalah pengenmu aku salah ngembet nang
Nduk, wis wengi Nduk. Mangga Gusti Putri katuran Gandara. Wong iki nembe mboten penak Qur'ane lho. Era kepenak lho jujur. Ora kepenak rasane. Jualan gak timbul gak bingung golekine lho Dara. Wis pundi Dara? Tak jaluk anggonmu gawe langen suka iki ngono. Terus kene Mbak. Wis ngaten nggih. Nanging kewajiban kulo sak artis rampung kok Dara. Dara. Iki do ngopo iki, Kok pating jeleleh? Benderamu putri ngendi? Punten nggih Dara. Tidak, kok malah. Kula ngerti manggale panjenengan Dara. Seto. Kok wedi iki? Lah wong kaya matur kok. Mungkin nek kula ditunggangi Dara kakung pripun? Yen kowe ora luput, panjenenganku ora bakal duka. Nggih, kepareng matur Dara. Sak menika Dara Putri Retnarung anes saking papan sami. Apa kowe kabeh ora ngerti sapa keng bradat putraku Retnaru? Boten wonten yang makasih Dara. Ya wis. Lah wong bocah sakmono piye malinge siji. Bot kae petos. Cucuk kok ilang ya Dara, gak ono malih. Oh, kaya siluman ae. Sumpah lho. Wis, ngene bae. Budhe iki semua. Biwarake marang kabeh para kawuling pejajaran. Sapa keng bisa ngundurake Kadangira Retnarum lamun wanita bakal ingsun sedulurake Sinarawati. Lamun kakung bakal ingsun jodhokake. Kula dan saged sang Prabu. Ngeten iki lho anak kula sinuwun. Tanpa diperintah pun jumangkah anak kula. Romo, Kepiye? nek bareng kula badhe niwaraken sayembara saking Nandala. Tindak. Bagus tuh. Retnara. Mestine kaget. Kowe tak papan ki ana ing Kabupaten Purbalingga. Mesti kemawon kula menika kaget. Menapa dosa lan kaluputan antes panjenengan menika bradat kula saking Pajajaran. Satenane kowe iki ora duweni luput. Kang luput iki wong tuamu Munding Wangi. Ora ngadat iki ora ana kerampungan jajaran lan Purbalingga. Aku ngerti karinggian ana ing Munding Wangi. Iki saka kowe. Iya, merga putra kang ditresnani Munding Wangi iki mung kowe. Yen kowe ilang saka kraton Pajajaran. Ateges kraton Pajajaran iki ringkih. Merga wong tuamu iki mung ngiling kowe. Nanging kula pitados. Kanjeng Rama mesti kemawon bakal budidaya. Madosiku Budidaya goleki kowe. Ora ana pawungan kang wani mlebu ing Kadipaten Purbalingga. Setane aku kepengin mateni kowe, nanging bareng ngerti kowe
tak purungke nggonku mateni kowe ning kowe gelem dadi garwaku. Kula kedah dados garwa panjenengan. Iya. Salah. Tumindak panjenengan keman kados mekaten. Banjur panjenengan menika nembung tresna kalian kula. Ngapunten nggih mawon. Kula boten saged nampi katresnanipun panjenengan. Yen kowe ora gelem dadi garwaku, selawase kowe ora bakal bali ana ing kraton Pajajaran. Mula tinimbang kowe tak prawasa luwih becik, kowe gelem dadi garwaku. Milih. Kula boten saged dados Ora gelem. Boten. Dino iki kelakon karo garwaku. Pancen sapa? Raden Mas Sancaka. Raden Mas Sancaka. Malah benginya. Kowe mlebu ing Kadipaten Purbalingga padha wae kutuk marani sunduk. Sulung mlebu geni soro nyawamu. Kok bisa? Iya, sawangan. Ana ing jaba kae akeh prajurit ana ing Kadipaten Purbalingga. Ora bakal kowe bisa bali. Ning nyatane aku iso mlebu ketemu karo kowe. Senajan kowe bisa mlebu ana ing Taman Sari, Ya. nanging durung kinaruan kowe bisa bali. Mati dening aku. Coba salah. Wong tuamu wis mbuti toyo kang supaya golek kowe. Kasunyatane babar pisan ora ana bisa paungan bisa ngalahke aku. Mula kowe becik kowe manut ae. kula kedah manut kalian panjenengan. Iya. Kula mboten saged. Kula sampun matur kalian panjenengan, kula mboten purun panjenengan punggit garwa. Tenan. Nggih, Kowe ora gelem. boten. Kelakon kowe tak prawasa dina iki. Sawangan wis tak cepake paguringan kanggo kowe ngerti ora? Mbok tak tebasi. Mbok tak tebasi. Hei, Mbok tak gulung. melancang sapa kowe? Kok kowe wani lungguhanmu ki piye? Pangkatmu ki apa? Pengangguran. Siap Bang Bayi. Lo pangkat pengangguran kok wani lungguhane Kadipaten Purbalingga. Sapa jeneng? Sentanu. Sentanu. Ndek arep apa ning Kadipaten Purbalingga? Purbalingga Kusumane Ngayu Retno Arum. Goleki Nggih. ning papan kene ora ana sing jenenge Retno Arum. Menika Kae garwaku. lagi Retno Arum Tutung sinten? Asih jenenge. Cikisan idoni udan klub. Sampeyan ngomong wis muncrat-muncrat ora iso didoni kok. Ben klub kowe. Esme. Moh, Lho. Aja duwe apa pi? moh. Lho, Nduk. Nduk Rayu. iki ra wedi apa pi? Lho, kok godak-godak. Sampeyan demit kok wong wedi. Kowe mlebu ning Kadipatenku iki lho. Wis ngerti. Lah ya mlebu kontine mau. Kolawang. Lawang wis tak tutup kok. Saniki. Ngopo? Kowe gelem bali wae. Aku yo duwe. Ampun di, ampuh pusakaku, apa pusakamu? Jajal. Yo terus wae. Monggo kondur Kusumane Ngayu. Belum. Candra Dewa. Pemekaring pat. Ing ngono cetha, itu mindangan pakar trio Pajajaran. Tak sampai Pajajaran.
Kang Prabu, kula pikantuk titik lari ngenani bab icalipun putra putri dalem. Yen kaya ngono sira nemokake ngendi papane putrane? Inggih. Boten ninten babar pisan. Pilih Kang Nyidra putra putri dalem menika adipati saking Purbalingga. Candra Dewa. Kula mlebet wonten ing Kadipaten Purbalingga, kelampah kula saged ninanggih. Kula suwun mboten dipun keparengaken tak genjoti nek watak kula. Lho. Gelut karo Bupati Purbalingga. Nggih. Tuanku perang dedet kula Bupati Purbalingga Nun, mati. kula sing dedak-edak. Lho, Guyu mledul tetane. lemu matur peteng-tengan kaya Nek kula mboten trima, banjur piye? kula jiyata si malih mak delosan. Mutah cecek. Utah cecek. Mesti mati boten. Walah, kula sing ajeng mati. Walah. Ora sumbut karo ature. Nyatane babar pisan ora bisa nganti kondur putraku. Retnarum. Regal suan. Sliramu selamat. Sowan ning kersane Rama. Nika leres Rama. Agemanmu ora ana sing kacicir. Boten wonten sedaya sampun jangkep. Ya. Rama mutawatirake banget marang keselamatanmu mengko gek-gek ana apa-apa kang bakal tumempuh marang ragamu. Mune Kusuma, Rama matur nuwun banget dene sira bisa nyelametake Kadangiro Retnarum nganti kondur kanthi slamet. Pangapuntenipun. Kepiye? Tuhunipun ingkang saged mangsulaken kadang kula Retnarum punika sanes kula. Lah banjur sapa? Kaneman ingkang namung Sentanu menika. Kula kok mboten percaya menawi bocah sing kami Sentanu kemak-kemek saged ngunduraken putra putri dalem. Mustahil niku. Endi Sentanu? Mustajab muslimah ngapa dul? Kanyatan kados mekaten. Sentanu kang bisa ngundurake Retnarum. Terus Sancaka, Dawuh. wong sira matur yen mustahil Nggih. bocah klemak-klemek ning ana tetembungan Giri Lungsi. Napa niki? Giri kuwi gunung lungsi semut. Arepa dhuwur kaya ngapa gunung, semut isih tetep iso munggah. Oh. Dadi jalma tan kena kinira bebasane. Ning tetep kula mboten percaya. Tak takonane. Monggo. Gus, sapa jenengmu? Sentanu. nggih, kula Sentanu Ndara. Apa bener sira sing bisa ngundurake putraning ingsun Retnarum? Nggih, Ketemu lan Adipati Candradewa. leres. Lah aku ora ketemu kowe. Aku lewat buri. Matur nuwun. Yen pancen pratelane kaya ngono, sira wenang nampa ganjaran saka ngersane ingsun. Merga ingsun wis nate nganakake Giri Patemboyo. Sok sapa ora mawas. Tegese sapa wae. Arepa kuwi wong cilik, kele maju kiling bale-bale longan bebasane waton bisa ngundurake putrane ingsun bakal ingsun ganjar. Instruksi Sang Prabu. Ana apa? Menawi Sentanu dipun ganjar, kula kedahipun nggih diganjar. Boten ketang kula boten saged ngunduraken putra putri dalem nanging kula pikantuk titik lari. Kaya Bener. Nggih. Kersanipun adil. Nah, diparingi upah mawon dhuwit kan mulai. Wong desa mawon. diwenehi dhuwit. Nggih rampung kan bali mawon. Apa ajining dirine putraning Retnarum kuwi diukur kanthi bondo donya? Ora. Keselamatan Retnarum iki pindhane nyawane ingsun. Mula supaya adil gandeng keng bakal kanggo ganjaran iki Retnarum supaya milih
antarane Sentanu utawa Sancaka. Nah, ngoten nggih adil. Yuk, Retnarum. Nggih kula Rama. Rama nate paring dawuh, sapa ora mawas keng bisa ngundurake sliramu bakal Rama jodhokake. Mula gandeng ana nom-noman loro. Iki padha ngaku yen bisa ngundurake sliramu, mula pilihen ngendi sing condong marang atimu. Kanjeng Rama. Kepiye? Saderengipun kula menika milih setunggal antawisipun kami. Kula menika badhe nyandra. Arep kok Candra? Nggih. Kena. Kula menika kepingin mangertosi anggenipun tindakan. Kaya ngono ya. Der, Sandoko. Dawuh. Yen mlaku mengko digagah. Wah, ya tetep gagah aku lah. Pripun Dora Putri? Saking Sanjoko. Nggih. Monggo kula aturi lumaksana. Oh ngaten. Lumaksana makita kita tanjo. Oh, biayaan. Mlaku kok boyo. Mlaku ra yo sing gagah. Ya waduh tulung diatu. Atu iki piye? Tak apa tuh. Anak-anak kurang ajar. Lumaksana makita tanjo. Balik. Iya. Coba balik. Oke. Nah, balik. Apa, Nduk? Apik. Apik karo botok. Kowe Sentanu, coba mlaku. Kulo. Oleh lumaksana ora ngerti. Mlaku yo ngerti. Kowe ra durung ngerti carane lumaksana kok. Tak kandhani dhisik. Kok diwili Dora? Ya, kena. Sik. Coba balik ana. Ketoke kabeh tak sawange kok kono. Wah, lagi badhe iki semangat aso apa lho. Mosok Gano pendopo agung mantune gejek. Lu nganti mlakumu koyo ngene. Kulo paring ini iki napa? Apa kuwi? Harta Piro? sedoso ewu Lah kanggone apa kuwi? yen mlaku pincang. Sing akon sapa? Mau lho. Sing dasne kados ruduk yuyu. Ganti coba. Coba menungsane iki. Dase kados ruduk yuyu lho. Lah niku bocah e. Oh, ngono. Nggih, lho. Ruduk yuyu. Lho sirahe patih panggep Ruduk yuyu. Dene dhuwitku. Mulane negara ora tau tentrem ya nek ana pejabat kaya ngene iki. Senengane Senengane. sirahe ra kaya ruduk yuyu. Lajeng Apa nambali? Mlaku sing apik. Nggih. Kenapa? Tetarum, Nggih kula Rama. saiki milien siji antaraning loro. Kados mekaten. Iya. Kados Sanjoko. Piye sayang? Iya. Yen aku kelakon urip bebarengan Mesti mawon ngaten. dasar kiyaine bagus. Bagus. Kakak tertib. Lan duweni derajat lan Lah, cocok. beda karo Sentanu. Anu ya. Sentanu ki ngono wong kon desa. Heh. Panganane bae sego tero. Eh. Uripe kuwi lho sang saya kos. Eh. Mila ingkang kula pilih Rama. Mm-mm. Boten wonten sanes. Awong kakang Sentanu. Mati ya. Eh,
kagetan kaya. Kok niku ketapan. Sing kok tiru Durwowo. Ya, Tarum, Kula Rama. wis dadi anteping atimu ya. Nggih, kula tresna kalian Kang Mas Sentan. Yen kaya ngono, ngiras pantes gladiwano kantinen manjung nang Taman Sari. Kados mekaten. Ya. Kakak, ayo nggone Taman Sari. Monggo kula dherekan. Oh, nanging Nanging Pak. aku jaluk gendong. Gendong. Kemarin ke Rama. Entuk karo calon kewane. Biasane gedhi kinting. Udah semua pisuanan dibubarin. Bola bali iku sing kleru panjenengan kok. Mboten saged belani anak. Kok wong tuwa meneh. Lagi nutul sinten nutul Durwowo. Ngojo bare Allah. Aku iki piye tulung ya. Kowe nek terus-terusno niru Durwowo. Nek kelakon kapok. Ampun nama guyon. Iki ngene. Pripun? Tak wene cara. Nek kanggo mirang-mirangno Sentan. Nek mboten niku cara, kula mboten kelakon. Ora kelakon dadi bojone. Lah nggih. Pripun? Carane nek ngene. Kowe mengko teko ning Taman Sari, Ketemu kali. temono bojomu. Nggih. Mengko carane nek ngene. Ngoten kemarin